Ojo tak kandhani yo nek pancen kowe iki lanang tenan aku ki meng wadon dhewe lho. Aku ki lanang tenan lho. Sing kurang percaya nek aku. Tegese ki ngene lho nek sing jenenge wong lanang kuwi aja ganggu gawe wong wadon sing lagi mlaku dhewe. Ngono. Iki jenenge bejaku. Bejaku piye? Ya bejaku to. Nang apa? Kowe wong wadon aku wong lanang. Kowe wong sing legan aku ya lega. Yo ngapa? Yo nek sing jenengane wong pembojoan iki kudu legane keplaseng gawe greget jroning tenan saya ingat kau tapi permangan Pak Pedus ya kowe film ya medeni gimana kowe karo aku apa karo Kanoko ora katakan coklate karo aku mah jeneng wongku mau koyo ndak liwat kene Pak ora gelem mesti pilih aku mau coba ngilang pilih aku toh mau